nguyuh beda alam ngasih suci beda reka doyo kaki neng girap-girap bayi suci orang ana untune guyu lu bes beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong guyu pitik jendunga langge bayi suci baru belis urung isa ngomong nangis sing paham ibune pak jenengan metu mengjaba ke bayi nangis terus kawit marip nang jabana setan rek metu budak sing wadon sing lanang metu budak model-model ngubengi omah pitik pada trek kabeh ibune keliwat li ngomong kon metu wudu malah budak zamanku nembian wong ngomong wudu be angel budak teng mriki ngaten niku napa mboten nggih ngene bener sing nampani kaping pindho neng wadangat ummuhu ngabdal muttalib wa huwa yatufu bihatikal baniyah Fa'ang bala musringa wa nadara ilaihi wa balagha minas sururi munah sing nampani kapindhone Mbah Abdul Muthalib keleres waktu itu agi tawaf nang Ka'bah dikabari diundang putune rupane Kanjeng Nabi miyos ditampane dibopong dilebokaken mang jero Ka'bah didongani ditawafaken diwebangaken mang Ka'bah ping 7 mulane nang kene pada ditiru di kapan anak bayi 7 dina ngundang kiai tangga teparoskon pada maca salat ngadeg bayine ditokaken diwebangaken ping 7 masale arep diwebangaken nang Ka'bah aduh nggih nggih napa nggih nang kene mbok ana petetan bayi 7 dina bireng diselamati dudu ubengaken ya bener ana 4 bulan ana 7 dina apa 7 bulan ana lahir diwadahi nggih terus trakalan ngadeg anu ana sejarah kabeh aja ngomong bid'ah wong sing ngorong bid'ah ya anu ora ngerti sejarahe wong sing ngomong kaya gue ngilmune cetrek ora beda kali nek etek ngono ini ya banter wong orang nganang ilmune cocok aja mau baik jenengan ngerti kali kok jero kedung kok jero ya meneng wong nek kenang ilmune yo ora pati moni paham ora paham iya berhubung hormat Kanjeng Nabi berhubung hormat anak puturne kaya ngadeg maca sholawat wong nggih hormat Kanjeng Nabi miyos lho wis pantes ya ngadeg maca sholawat bareng hormat karo Kanjeng Nabi ayo ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib satabuh alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ataraqal badrum abang tabat min hul bodoro misalakos nekabaro aina katoya wajang sururi Allah ya Nabi alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika
anta badarun anta nurun fawqa nurin anta iksiru wa ghalib anta misbahu suduri Allah ya Nabi ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Ahmad ya Arusal khafiqaini ya Muayyad ya Mumajad ya Imam al-Qiblataini Allah ya Nabi ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, kan luwes banget hormat karo Kanjeng Nabi ngadeg nggih napa nggih? Nggih. Luwes banget, Pun. Mau ini dukun cara bayi Nerika wis hamil wis 9 bulan, ibu dukun teka, dukun bayi maksudnya. Ngana ya bapak Siti mengburi, wong bojomu arep babaran layak ke baskom tilu mana kabeh. Wis luman nambah. Kukusan. Angel silite lancip. Nyati ganjel. Kon ganjel mbireng. Lahir apa urung, Mbah? Ya urung. Lawang selegreng dilengani men lunyu. Dilengani lunyu banget. Wis tak lengani, Mbah. Lahir apa urung? Pisan maning bak ono katrokan diudari. Bayi lahir suci urung de dosa, bayi lahir suci urung duwe dosa. Mulane wong ra de dosa nyenengi Kanjeng Nabi maksum, Kanjeng Nabi ra de dosa. Sahabat Abu Bakar ora weruh Kanjeng Nabi sedina wis saking kangene. Semana uga bayi suci, kakine yang ngambung, ninine yang ngambung, diemban nguyuk bedi alem wong esi suci. Alhamdulillah ngirim tegean. Nguyuk beda alam mau ngasih suci beda reka doyue kaki neng girap-girap. Bayi suci orang ana untune guyu luwes beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong. Guyu pitik ya lunga. Langge bayi suci baru belis urung isa ngomong nangis sing paham ibune Pak jenengan metu mengjaba ke bayi nangis terus kawit marip nang jabana setan rika metu budak. Sing wadon sing lanang metu budak model-model ngubengi omah pitik pada trek kabeh. Ibune keliwat li ngomong kon metu wudu malah budak. Zamanku nembian ngomong butuh be angel budak. Wis mau Kanjeng Nabi pun miyos, Kanjeng Nabi wis lahir. Kanjeng Nabi wis lahir membawa peradaban baru sing zaman Kanjeng Nabi urung lahir terkenal banget jenengane zaman yang amat sangat tidak berharga nang zaman jahiliyah. We wong wadon ora ana regane babar pisan. Lah kegiatan wong jahiliyah siapa? Perang. Lah wong wadon ra bisa melu perang, bisane ukur manak daripada manakan dipateni. Orang mikir dewek metune kang endi. Oke, tak cerita jahiliyah ya, men genah ya. Kenapa wong wadon orang nan regane? Ki cerita niki genahna. Sahabat Abu Bakar sawise masuk Islam,
niku sahabat Abu Bakar sakwise masuk Islam niku lenggah duduk dengan sendirinya, lenggah dewek, guyu dewek, nangis dewek, jagong dewek, guyu nangis dewek. lah kan kayak wong ya ya Abu Bakrin mayat kaika wa mayat haika ya Abu Bakrin, cara jawane he Abu Bakar jenengan kula pirsanin jenengan lenggah dewek, jagong dewek, guyu dewek, sing nyebabaken jenengan guyu lata-lata ki apa? Aku biyen kemutan agi zaman jahiliyah sing merek nanyong guyu ra lene-lene, aku biyen nyembah patung gue tegawe sakang roti tek sembah barang tek sembah wetenge kencut ndase tek potel tek pangan anak pangeran diplok piye cerita zaman jahil loh jenengan sawise guyu lata-lata kok terus nangis, sing nyebabaken jenengan nangis apa? Aku mbiyen duwe anak perawan tek pendem urip-uripan nek kemutan kuwi aku nangis terus, kuwi cerita zaman Jahiliyah. ya bener wong wadon ora ana regane pada waktu itu, tapi barang kanjeng Nabi lahir ngangkat derajate wong wadon, hari ibu apa An-Nisa ngimadul bilad, wong wadon dadi saka gurune negara, idza salukatul bilad, nek wong wadon soleha turunane bagus negarane dicekel karo wong bagus negarane, Allahumma Amin. wong wadon akhlake bejat turunane ora doh. Gini apa nggih? Hempluk wadah kuyak, petang jempluk wadah bocah. Angger wadahe soleh, turunane soleh, nyekel negara bagus. Allahumma. Amin. Wong tuane orang genah ora doh, tapi jenengan wong akeh domonge nang sing bapeli. Danang kae Pak, anu bapake ya kiai, ibune yen nyai deneng anake orang genah. Kae ora merambat menglanjaran, merambat mengwit terong. Merambat meminta salah pergaulan kali ya. Terus Indonesia pun ikut ambil bagian ngangkat derajat wong wadon, hari ibu di sana hari bapak wong lanang kalah ya, ngaji nang kene ya kalah wong lanang, wong ora ana peringatan hari ibu bapak sih. Lah seneng kan pengajian bebek. Lah kan akeh wadone langkah lanange. Lanange kan kur kitu. Tapi kan ngendog. Artinya ngendog ngamal soleh. Allahumma Amin. nggih. Hari ibu ana maning Indonesia ngangkat derajate wong wadon, ibu kota. Wis ana apa kota? Mbok ya bang wadon ya selamat ora keton mengendi mengsawah mbok ya bang wadon, ibu jari bisa nampak jari. Ibu jari berarti jempol yang mikir madang nang jero karena diaturi be nganggo jempol. Mangga Pak Kiai, mangga lah. Mangga saestu, mangga Pak Kiai. Sawontenipun mangga lah kula limasak mawon mboten tilem. Tilem ya ora mateng. Maksudnya kayak kiye, wong nyong urung tau diladeni nganggo jentik. Mangga kiyaine mangga. Ki tulingun nyuntuk sinit pitik. Nini kindog. Karepe wong urip nang di papan ya singkanya jempol. Jane jujur, enek eman, manut, pene prigel, onek olah, ele lurus, dadine jempol. Jene jujur, wong urip nang di papan sing pada jud. Kanjeng Nabi gelare Al Amin, Kanjeng Nabi gelare Sidik, Kanjeng Nabi gelare amanat, Kanjeng Nabi temen, Kanjeng Nabi jujur, Kanjeng Nabi pinercaya. Nyong jenengan kabeh umatnya Kanjeng Nabi aja kadon ya sing pada jujur. Wong nek serat jujur isine padu karo reang. Wong demo yen rebutan. Rebutan apa? Rebutan salah maksudnya. Rebutan bener kayak gue no. Wis ngokak nerang. Bu.
Ya, jadi wong sing pada Jujur. jujur. Wong jujur nang utek ya kepenak, nang ati ya penak. Wong nek jujur ing sine padu karo reang. Sing lanang ndek utang, ora ngomong karo sing dilala, sing lanang lunga, sing ditagi sing Kaduk. sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe Tang. sing lanang bali dilabrag. Wong wadon nek nangis be bisa ngomong, aku begumun yakin. Orang ngomong ya orang nangis. Rek utang ora ngomong. Utang maning dolen ngomong. Nyong sing kaya kiye ditagih terus. Nyong susah kaya mati garing. Reka mengenang gak apa pendel borak. Apa maning gudel. Reka mengenang karo gak apa undal-andel. Ya ing sini wong ora jujur ing sini padu karo reang. Mula wong urip sing pada sudah dilatih lewat salat telu dilakoni telu, loro dilakoni loro, patang rakaat dilakoni papat. Ora nana wong korupsi salat sembayang lah patang rakaat lah kadar ora nana wong loro baik. Ya ora nana nek wong salat ngebut ya tau menangi, wong salat korupsi rakaat nyong tau menangi cepet banget. Sami Allahu Akbar. Ngadegurung jengking. Assalamualaikum warahmatullah. Salam kelepat los. Wong lagi nyembah Gusti Allah, gue kayak takaan takbudullaha tarahu, takbudullaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Uli salat uli nyembah karo Gusti Allah kaya-kaya weruh, nek ora bisa ngino ya weruh, nek awake yakin diawasi karo Gusti. Ya sembahyang yang nganggo aturan, melatih kedisiplinan dan melatih kejujuran. Iya, wong ora jujur ing sine padu karo reang. Wong ora jujur mbaluki awake nang kena kondangan ora? Oke. Nang kondangan. Takoni ra jujur, mbaluki awake dhewek. Anu dina kiye nak kondangan, Pak. Anu punjungan wingi rikakan sing mangan. Dina kiye kondangan. Batine pada mangka, de duit para Pak? Ora. De duit para Pak? Ora. Wong de duit ngomong ora, wong wantun digoro kupluk dibenceti. Nang kupluk mbok ana duit tek. Nang kupluk ora ana sing ngrogoi kathok. Kathok disampiraken dirogoi kabeh. Dilala ya ora nemu. Kok dilalang ngingu wedhus nang buritan anak kathok bodol semampir dirogoh nemu duit nang kathok kandang wedhus. Ngaku nek mau jek ora duwe duit lunga nek kelalen ora kegawa. Njo duit nang kathok kandang wedhus nggo kondangan jam 10 jam 11 bali kondangan bapake ki mubeng-mubeng nang kandang. Bapake ora tau-tau nang kandang ngangge ngapa jal. Apa ora jelek? Ngene mbok arep madang nyong bamis kondangan. Sing lanang lagi mangan berkat, sing wadon liwat kok ngono duwite diplok. Wis ta wong jujur ora jujur mbaluke awake. Mula ya sing pada jujur. Pertama wis ya setengah saking sifat jujur rebutan salah, wong rebutan salah dadine bener. Tapi nek wong rebutan bener angel ketemune benere. Orang andel tak contoni ki wong rebutan bener ki nang keluarga pada rebutan bener. Rek sing ngomong. Sing ngomong be kowe ngarani nyong. Mereka sing ngomong dhisik. Sing disiti be kowe. Ala rek kamone terus ngomong. Lah sing disiti awake kamone. Ya ora rampung. Wong rebutan bener. Tapi nek rebutan salah ora kesuwen. Sing salah nyong Pak, bapak aja mendelik nyong bedek. Ya ora kesuwen wong rebutan salah. Kanjeng Nabi rebutan salah. Kanjeng Nabi rebutan salah. Contoh, Kanjeng Nabi kondur saking masjid ke wengen. Wis wengi banget. Ingkang estri sampun sare. Wis turu sing wadon. Kanjeng Nabi terus nggelar sajadah nang jaba.
mapan sare teng jaba gelaran sajadah. Ingkang estri ngutangi pintu dibuka, Kanjeng Nabi teng jawi langsung rebutan salah. Ning Nabi kula sing salah. Roh sing salah nyong. Mboten kula ketil. Roh sing salah nyong anu kepengen baline. Mboten. Sing salah kula. Ora sing salah nyong kepengen balin. Mboten. Mboten. Kanjeng Nabi rebutan salah, tapi tekan umatnya pada rebutan apa? Lah gue ngaku pokoknya kes pengajian, di lelah pengajian bengi listrik mati, ado tangga dasarnya kecing ana medi. Pas yo ado tulung-tulung, bona. Oh. Bapak apa ya? Iya ya budeg. Agi turu darani budeg. Buka kelawen greget turu ya batang. Darane batang, darane bodek barang burung kari butuh. Sing wadon mapan turu urung sidem merem, sing lanang takon mawi karo jinjit. Ibune apa bocah wis pada turu kabeh.